Nah, ini guys, kita apa? Iya. Boleh. Gimana sambal mentah, Mbak? Sambal mentah apa mateng ki kok? Sambal kok menger-menger kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois mereview masakannya Mbak Eka, guys. Iya, berarti kayak emangat beras mak jaluk asul-asulan aku. Sabun nek nek atang. Nek iya, cukup lah. Tak mangan. Iya, wes kuwi. Iya, gak tau ya. Nek katok edapin. Jaluk nek. Iya. Pe jaluk mangan, Mbak. Jaluk mangan. Guys. Kowe belum tak kepake mak sing sisa sesuk. Gowo. Jane sampeyan iki lho, iki nggo sing mesti pernah. Gowo ya. Cawa kanggo ngene mak. Lha wis. Iki mak iki buka nes. Jajamu ambil jajamu. Lho kemang atau nyolong sego apa merah emang? Langsung mak aku gak lerang terus ketemu aku kak. Malah ndek kok ada ngakeh men gimana? Lho. Roh nak perene paling. Tak coplok wis barok. Aku ki santri ngoten dalam hubungan ki nak panasen. Ya. Kok ekono kono. Pin, jajal sak. Kok sambal mentah? Kayak kok wabung, Mbak? Jos, Mbak. Wani lombok, Mak. Gak sepira cocok sama kamu. Heeh. Tak jendel tak cocok. Gak cocok berarti. Kok bubuk enak kok. Tak jendel mergo apa, Mak? Piye? Bos, Mak, tak salah dene kok kene tak jendel kok padha edan tempe. Padha mbek mae. Apa yo kan tak tempe. Nah, lek kepawan gak jangan. Oh, tempe, guys. Kalau guys, Mbak Eka gak Jawa, tiga loro dintil mau si cita. Oh, gunung tak si cita. Kemangke ada ya, gue cerita nih. Orang sedeng apa yang dulu yang gue sagak iso, terus dia di tas nih. Atur nuwun, yang selain dia. Ya kayak gue lah, gue mah. Banyak gue. Tak lanjut mangan guys. Kok nanti kene kerupuk, kono kerupuk. Kerupukmu kok akeh men, Mbak? Jaya. Oh, ki kerupuk buan. Ya, buane ndrundung makane. Ayo. Nah, kerupuknya kok. Jaluk ngombe, jaluk mangan Mbak Eka, guys. Anu pek-pek pawane wonge. Bismillah. Langsung. Gimana ceritane? Bentro beras masa mangan di suasana yang beda. Oh, piye iki guys ceritanya. Kayak iso buka guys. Keluar. Kerupuk terasi. Aku nggak terlalu enak. Aku Bismillah. Mericik guys ya. Meribu sambel. Sambel apa Mbak? Sambel baja. Sambel tomat. Terasi. Terasi. Bismillah. Ini tas ini karek Siti. Jenengi. Gadaan. Wong iki ben mulih kok. Buah naga, Mak. Jepon. Mas Atong. Mak ini. Ini nak. Ya, ini. Enak guys. Nek ning merah ora nek gedang-gedang ngene iki. Tanahnya sempit nek ning kene kan ono guwa, guys. Ya kene ampe gelundungan monggo. Goncang aja dong. Anggerane njaluk mangan. Iya, ngaku nek kono ya kadang njaluk mangan. Aku nek mangan ning gone wong ki iso inuk ngono. Njaluk ki.
Ini ki jangane asem, guys. Kita coba ya. Heeh. Banjur wis nek kabeh. Dadi mau ya saenane nyambel. Ya kan banjur nyambel mbok e. Ya saurunge aku banjur tuku seprapat ngono. Aku pokoknya jagan-jagan niku tempe ambek lombok kok ning kulkas ono aku. Dadi suatu waktu ning Jepang mulai nyambel. Beres ya, Mbak. Sementing ki enak ndok. Tempe lombok. Kerupuk nek masih. Ora nek kerupuk bingung ya. Masih ki iwak sih. Malah seneng tempe ngene lho, pemirsa. Sebelas nak, tapi tanggalnya kurang lali, mungkin tak sembuh. Lali nak, kau harus foto prewedding ya nak. Nanti, ya, foto prewedding undangan. Tak pergi sih. Tak prewedding ya kalian beli cepat. Kak Duno orang sedih kok. Lebihan aku kok gak usum. Langsung jam di sini. Di longkas. Adik Mbak Eka yo mantu. Bu, berarti yo ewah Mbak yo. Ewah. Ewah nek pas pasare. Sampai nak padha iring-iring rono, Mbak. Sampai cek iring-iring aku. Matu. Besok pernah suwi mas? Jadi pak sopir. Adik Mbak Eka itu apa nikah pemirsa untuk Lamongan piring-piring karena para E si Wong Jepon enak tenang sambil sodep belas larang terus mungkinnya hak keluar 14.000 enggak terus padahal ki petani ki yang unduh hai ki tapi kok larang. Ini kene iki tempatnya asri kok Mas. Ngarep kono yo. Sawah. Terus tangan mbak kaki. Rasan pemirsa ning kene. Ayo cek aku.
Enggak masak. Bola sama buatan ya Mas ya. Mas. Tambah pancar ya. Ratus kene pile. Kau nang tulanan, tulanan nganunggu mama pergi nggak mantuk sama pak kakak. Tak dulu guys. Tak mantuk. Kak kak le mantuk. Lu tak review no. Oma masuk guys. Hah? Kedangnya akeh jadi dua ini. Lumayan luas. Kayak sawah wong. Oleh sawah guys, sawah didul. Baji ki jane sawah akeh. Soale didul. Wis biyen ki bandane baji. Adul pisan. Padahal ditinggo gawe omah iki pemirsa. Omah iki kae entek 100 punjul 2 juta. Hah? Soale didolno bondo. Gak ngono ya ora iso mukarno anak pemirsa. Nek badane wis manggon ning kono dikeki omah. Tapi ora tembok kon dandani dhewe. Dadi dik biyen ki omah kuwi mas ini merah yang tak guni kuwi anu pemirsa. Omah kayu biasa ngono. Ya alhamdulillah, tapi dikeki 2 telu bek pawon. Kon dandani dhewe, kon nembok dhewe. Wis ngono ya pemirsa ya. Karo nge-review lho. Cek ombo, guys. Pil. Oh, main masih yang ini iki. Ketangop betah pemirsa. Baiknya termasuk ini. Aku ngono gak wani. Wedi, guys. Aku ning omah mbek makne ngene bingung kok nek bengi kok. Apa jenenge nek enak apa seriwet blas kaya ape coplok jantungku. Tapi ini ya ditutup kabeh dikuncingi kabeh nek bar magrib nek masih ani. Ya muga-muga untuk gawean sing ayo pemirsa ben iso kerja ning daerah kene ben iso baturi. Rencana sok nek Patih ape wis gede jujur kuwi ape anu dodol. Dodol apa? Tak kon pasang wifi. Dodolan es ning kene apa dodolan apa karena wifinan kan penak wifine payu, es payu. Kono kan cedake. Cedake se Pak Bola pemirsa ning kono studion kuwi. Apa? Ya, studion. Studion apa? Wah, cangkem kok anggere jeplak. Sing dienggo bal-balan kuwi anggere setiap dino apa ngono. Anu dienggo latihan ya dienggo sepak bola dadi dodolan ngono kae laris pemirsa. Asine kene iki ya termasuk penak kok. Kene iki nggone bengkok lho. Tak review bandane wong, guys. Ora melek duwi. Wis ngono Mbak Deni pamit. Terima kasih yang sudah menonton channel Deni Ismois. Tak dongakno rezekine tambah lancar, diparing sehat, seger waras Mbak Widi. Lho, aku seneng nggone Mbak Eka. Pojone ndek mang njeluk nomere wis. Wis di. Lho apa urung? Wis ngono Mbak Deni pamit. Becik ke titik Allah ketara. Dadi wong apik aja sampai ngelaran wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Piye cek seprapat didol pisan? Rempor. Ala api. Heeh. Guri, guri ki yo cek ombo lho. Tangan. Asin, Mbak. Tak hati dapuk. Urung kok ngekrek.
Kalau lagi pergi. Iya apa mbak Senti kayak ingat? Nanti kita apa? Halo. Oh, masa aku kolam? Kolam apa? Lele. Agrawan aku ini. Aku lali ya, saya kok. Nang tas itu ke mana ya? Mari cedake peteran mbak, jadi juju. Bukan orang ini kok. Mak apa yang rana guys? Apa bingung apa?